kulite ireng isine apik-apik nemen. Ki lanjutane video sing pertama ya guys. Ke nyong arapan buka ke isine ke bukan sing ora percaya ke isine apik nemen no, ora benyek aja tapi wis manis pokoknya ya mantep ya guys. Ke siji-siji ya pokoknya di ceki dingin gedange ben mengko ninggal motong-motong langsung dicampurna ning terigu ya guys. Oke, alhamdulillah nyong mau pasar induk ya langsung oli pisang sing matang dadi bisa langsung digawe nek isi mangkel ya urung mateng maksudnya ya isi mentah ya akhirnya diinepna disit ya guys. Kayak ngomong-ngomong wis enggal rampung nyeki gedange langsung baik engko dipotong-potong lan dicampurna ning terigu ya guys. Pokoknya gawe pisang crispy kuwi asline gampang nemen tapi rasane kuwi ya aja ditakok namaning wong gedang digoreng engko sogi kental manis sogi keju